Manut kula nggih, Bapak. Sangarmu. Nah. Apa, Pak? Kowe iki sayange siji, kowe iki nek jak dialog ngono kowe iki ayu ning budhek. Kok budak? Lah iki mah aku kena omong kowe, sindan kok saradane elek lho. Nek nang panggung kok mbok saradan iki sing apik. Jenenge nek omong alon-alon to. Lah aku ki nek omong mesti alon-alon, ora tau omong kesusu-susu tur cetha aku iki nek omong. Ya nek cetha kula ya mesti krungu. Aku kuwi sing kupingmu sudah rungon. Mboten kok. Ayo sih kok. Ngandel. Kok ngono kok kan ora muni budak. Kowe iki sudah rungon, ngandani ngeyel. Sing arep mau cetha. Lah ya ket mau ya cetha. Kowe nembang apa iki engko? Liwo. Ayo wis dibawani sing apik. Nggih. Bawane apa? Ki nanti tak pilih. Ki nanti tak pilih. Asking kene iki.